ててカロロテロマスパテロチョテワハリンボハリンビTentu mesti, Gen. Tiba-tiba nak tahu. Matang tahu, Romo-Romo. Ingin noiki. Ingin orang pengen mundut pala puraniro. Ngenani apakah tanggung jawabmu. Nyonggo tadi sentono. Ing projo pringgondan. Hanya cici kan tak rembuk sekawit trisapan durat amringsun mius tirangkil bus utusan utusan anakku arimbu kinen taos hatur nawolo ing projo ngestino kunjuk ngarsane koko Prabu Pandu Dewayono Karimbo wonten timbalan atau Kanjeng Rama matur roh piye kabul kawusana Kanjeng Rama awit pangestu watuko kula saged ngaturaken nawala wonten ing Astina. Angger kula aturaken nawala menika saderengipun lumebet wonten ing pendhapi sampun wonten Harjo Sumat. Ingkang nampi nawala patuko. Dinten kula aturaken wonten ing ngarsanipun Prabu Pandu salah jengipun malah keporo Prabu Pandu menika sampun nyerat nawala malih kagem Kanjeng Rama ingkang sampun kula betahaken kusana pawangsulan saka koko Prabu Pandu muni iya panjropo kaya ngerteni Pawan Sulani, Koko Prabu, Kuyopo, Nen. Waduh, Kanjeng Rama. Kula boten mangertosi. Menapa yang wonten ing serat menika. Coba, hadono ning ngarsane ingsun. Thank you.
partisan jembul koko rabu pandu duwe di karpan bakal gempul pringgung tandu koi nungku anak kuat John tau pamane Surasanawana kang kaya mangkene iki mungguh utawa ora. Kanjeng Rama. Iya. Kula atur sarawan kang rumiyin, Kanjeng Rama. Kok menawi sinonton Dewana teng wekdal menika nembe keprongan teng panggale. Pemenangi paduka sampun dangu boten sowan wonten ing Praja Ngastina. Kaliwo sinonton Dewanata radi duka Kanjeng Rama. Apa kowe kangguh marang aturi adi malimbi paringgo? Waduh. Lho wonten mangertosi menika Kanjeng Rama. Sangin toh, kumrawi, kocok pring badani dipun kempur. Senajan menika, kringgih kata seksi. Sak unggulnya yuto, boten sisa was kuantos. Kanjeng Rama. Tentu mesti. Pamrayo kamu pilih. Karo matur Rama Prabu. Menawi mitra-mitra langkung becik paduka rakinaken rumiyin mateng sinuwun Prabu Pandhu. Leres mriku kapa. Menawi to paduka boten ninti langkung rumiyin kula mangertosi sanget watak-watakipun Prabu Pandhu tangen lamun menawi to Prabu Pandhu badhe damel dak-dakan wonten ing Praja Paduka. Nanging to Kanjeng Rama, menawi to menika kedah kedaden kula ingkang depan. Rama Prabu, kula aturi mudi. Pripuntani kayane sedina menika sampun memitran kangu Rama Prabu. Ki Kanjeng Rama, leres menapa ingkang dados aturipun? Nyai Braja Depta Braja Musti Kanjeng Rama. Sopo wae? Why can't you go sungatane kowe teko bagas waras ora ono kang cecer sawiji wae kuwi awet sedaya kala wau saking pangestu paduka ora mila anggen kosoan ngabyan toro wonten ngarsa paduka menika kalis kene namung kula ngaturaken sembah pangabakti mugi konjo sinten yo. Sendopo kangestu kutampanono suwan tartantu kula kanthi asta kekalih kula pundi ing mustaka kula petek ing pranaja mugi amin kuwi kasantosan rakyat kula yo nanging dak kira
anggonmu kualosok deku ciklu ciklu suan oning Pringgon Danus ngerti lan kupus bisa dungkap marang lelakon yang antara Pringgon Dani lan Ngestino ing wektu dina iki ana panantang kang dak tampa sinerat tapak asmone sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Inggih pramila kula menika enggal-enggal swanagan para wonten mangkersa patuko patepokan bab perkawis menika. Harmoni suraosipun nawala menika pancen gelar kasunyatanipun kados mekaten. Pancen mekaten sih. Mengawi posinuwun Pandhu menika padhe kebuk perang wonten Pringgon Dani mangaten. Kamangka sih sampun sawalining pambudi daya kula menika atur penut dumateng asalipun sinuwun Pandhu. Menawi Pangestina kaliyan Pringgon Dani menika nak sampun dangu anggenipun memitran pepasan mah kula pensuruh sanad yanto beda menawi pun kita sami raos nanging kuciwanipun sih Prabu Pandhu menika lha boten dharatuna puguh badhe kebuk perang Pringgon Dani nanging sampeyan pambudidaya kang sira aturake kuwi kang gawe atiku bingung dilulungan kudu tumindak apa awit kasunyatane wis akeh ilmu kang dilunturake marang aku akeh kasektene Pandhu Dewanata kanggo bedeni raja Pringgon Dani upamane aku kudu ani ateges aku kuwi murid sing panik karo gurune padha kedanaten. Awet menopo Prabu Pandhu menika sampun ngasoraken paduka. Ing atase paduka menika Ratu Gunggenatara. Lah kok namung trimah didak-dak. Lho tapi iki ta. Tapi menika paduka penggalih. Paduka menika nalendra terus. Pedah kados pundi ala ing para kawula wonten ing Pringgon Dani. Ing atase ratune ditantang wae kok meneng. Tak menika ngisi-ngisini to menika. Paling kelakuane apa aku bisa menang? Awit gawe guruku sumpah. Paduka menika kedah nyimbangi menika menawi pamati kula. Paduka kedah nyimbangi ampun paduka menika mendel, Bos. Menika ngisi-ngisi. Dajat paduka asor menawi paduka namun mendel kenal paduka kedah ngimbangi. Wah aku ratrimo yang bapakku ngomong lho menika kamu tenari makan kan si Romo sangat jantung ngesti lo menika kinepung kinapang kapang kegedok anung-anung padahal yang curi nanging paduka boton sisah waswatos dari kasunya talipun lho putra paduka menika putra paduka menika nggih Sekti Nagara sanad yanto Senopati Ngastina kakang anggadhahi kasekten ing wit kanggo monong menika sinuwun nuwun sewu nuwun sewu menika sanad yanto Pringgon Dani kaliyan Ngastina menika boten bobot timbang nuwun sewu menika bab kaendahan nanging menawi to paduka ngimbangi kersanipun sinuwun Pandhu kebuk perang ing kamangka paduka menika mapan wonten ing bebener Gusti Akarya jagat menika mboten sarir sing bener iku mestine bakal bisa kayo kamu tempat hasil nopo ikan satu setianipun
menawi to patuko unggulen yudha tartamtu paduka ingkang nyepeng sangsa kagung raja Ngastina. Aing boten to mesti kucara kukumra. Swan mono ngarsani Romo Prabu yo bapakmu Prabu Kala Rembuka. Oh, ana par gebuk prang kowe Gandamana. Arat mligi swanku padha rembukan. Wah, ratepane antaraning
pringgonani talah Ngestina. Nanging gelar kasunyatane urung suwe Rama Prabu nampa pawangsulane Ngestina. Sing isine Ngestina bakal ngembetuk perang ana ing Trodo Pringgonan. Jentong karupanmu ki bakal kecaketan iso matur lan Romaku bubar pira liya yen to bakal mbok limpe ora ah ora rada loko suto ae yen Prabu kautus sinuwun Prabu Pandhu sakwise sinuwun Prabu kinupriksa nawala Sopo Prabu Kala Trembaka dan Surasane Pringgondani bakal kebuk rangkrut Wah, Harap no aku suano dengar sani Prabu. Bacang ini kene. Aku bakal pitaya kan jeneng sira. Yen to kowe bali ora Ngestina. Balio wae. Balio. Kalamun durung lakon apa ning dadi setyaku. Aku ora bakal bali Trodo Ngestina. Padha karo Pandhu. Kalamun durung nugel gulune Pandhu. Kowe kapan ora? Paksa! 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 Paksa!